Punakawan. Wani karo aku jebul mburine ana kethek putih parat. Oh ya Anoman. Kowe aja perang karo Punakawan, kowe menang ora kekondang nek kalah tiwas wirang. Kowe entuk upah apa, entuk bebungah apa kowe ngrewangi karo Semar. Ora watak Anoman golek Prabiya. Ora watak Anoman golek Pangalembono. Anoman keputangan budi kawan Kilura Semar. Uripku nalika semono wiwit aku iki lair nganti aki Anoman ki arep modar kaya ngene iki. Aku digula wentah karo Kiai Semar. Aku ora iso males kebecikan kelawan Kiai Semar. Dina iki nggonku bakal males kebecikan kelawan Kiai Semar. Uripku sak wutuhe tak nggo nyagak gegere Karang Kedempel. Yen Kurawa kowe bakal ampiak awur-awur. Ayo tandingmu Anoman. Kowe kethek ora tata. Ya tekuk pedhot gegermu cobanen.
padha arang dena becik besok amadem baris kang prayitna wiya sarantawa ing Dwarawati nah iki pupung sing jenengan Oman lagi kepincut ketungkul nggone peperangan iki Semar ora ana sing nunggu iki margane nggonku bakal nyirnake Semar luwih dhisik. Prayitna ding ati-ati Semar. Ketiban pengabaraku. Aji gelap sayuta kendang kapracondang.
pituin Nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Sang Hyatan non Cinawi pangabekti kula katur sinuwun ya Anoman bektimu wis tak tampa sinuwun mandura pangabekti kula katur ya Anoman bektimu wis tak tampa Anoman wonten dawuh kaget ora rasane atimu ingsun rawuh iki mau nggih sawetawis kaget rasing manah kula katemben menika sinuwun dwara ati kepareng rawuh ora mbone wangi kemringet kaya ngono sing mbok belani sapa sinten malih menawi boten Kyai Semar menika kala wau wonten dutanipun Kurawa dumugi wonten Karang Kedempel kula badhe mboyong kayan Kyai Semar kula alang-alangi dados Pancakara kowe perangmu ra mung karo Kurawa ora ngerti to ora ngerti sejatine sing diarah kuwi mau ya pancen Semar ora ngemungake Semar kowe bareng ya kasempya ing aradan klebu panjenengan ingsun biar diarah karo salah sawijining brahmana iki Kakang Semar kendang kapracondang lho Kyai Semar menika kala wau semedi golek ana menyang Pasmeden Kakang Semar iki mau kendang kapracondang ana brahmana sing ngreka daya marang Kakang Semar Anoman iki yen nganti Kakang Semar ora bali tak bubuhake menyang kowe jalaran aku ngerti yen to kowe iki suman ana kersane Kakang Badraya kowe golek pepadang tekse kowe meguru kelawan Kyai Semar saiki nek gurumu kendang kok kowe meneng wae muridé meneng wae iki murid capopo kowe lah Pak Pandita kinarya wangsit Kindha kumbang nepa madu sarining tawang susu angin ngendi nggone kowe ladalah janjane ngono mlumpuk ana kene kabeh sing tak sebut Ratu Dwarawati Anoman Dalasan Semar wis kendang iki Anoman maju kowe tak belakake mongso kuwaton nadai pengabaraku lakon kendang kapracondang kowe